Kanjeng langit lap-lap kapon ler kencang ngalis risang mawe gandruk yen tak waspada iki kaya Raden Arjuna kang lagya kasoran sapa kang dadi musuhmu Raden kang dadi musuhku ora ana liya Prabu Silewarna jebul duwene kadigdayan linuwe mijelake wujuding pengabaran satemah kaya dene ilang bayu anggaku yen to mangkon-mangkon bakal labuh marang Jagadika Raden Janaka nggih wujuding Prabu Silewarna ayo tandingana Badra Lelana bagus kang makut pupuh aku Bambang Badralana ora nrimati kowe wis gawe wirang Raden Arjuna ya Raden Janaka aku kang bakal labuh marang Raden Arjuna ora nrimati mati bareng aku kowe Pangestungkara aku kok ora tega lan ora mentolo kalamuntun jempalani marang kowe Bambang Badralana kowe tega jempalane ora tak rasa nanging kaya-kaya aku ora tega yen to nandingi kredamu mula mung aku bakal dhewe mancing bramantiamu waspadakno dira iki aku wujud apa
Sang Layu Bedrono. Warno jebul kowe ngetokake kadidayanmu matek aji tiwikrama kawono yen to badanku kaya mangkene ora bakal kuwagang nandingi kridhamu kang bebasan sak prabota siwi gedene sing bisa dadi brahala ora mung kowe he Prabu Siliwarna nanging Badra Lelana uga bisa nandingi kasektenmu. Sumbar kowe Prabu Siliwarna sing bisa dadi brahala ora mung kowe nanging aku ya bisa wah kokop limpamu. Bisa nandingi wujudku nanging yen to aku salin kaya ngene kowe bisa mandani ora. Wujud kaya ngene kowe bisa madani wujudku ora? Yen bisa madani kelakon kowe tak sembah, aku tak ngaku dadi muridmu. Loh. Lah kok kaya ngono wujude malian. Ayo kembarana. Iki Prabu Kresna. Ya ora bisa ngembari, ora bisa salina wujud dadara dadi manungsa maneh. Aku ora bisa Kakang Prabu, aku jaluk pangapura Kakang Prabu. Aku jaluk pangapura, aku ora cuten ben bali kaya wujud sakawit Kaka Prabu. Iya toh, kowe ra Wara Sumbadra toh? Oh. Wara Sumbadra kok kaya ngono, lambene kaya guwa, tangane kaya serok. Aku ra bisa padhar dadi manungsa. Iya, sepak kowe bisa tuwi krama nang kono, ngelmumu ngelmu colongan. Durung sampurna. Wis kesungane, apa durung weruh ing babakan cara ngacute. Aduh, Kakang aku nyaluk pangapura. Tak lakon di kaya mangkir yang membutuh pelabu marang guru lagi. Mending ngopon tong diriamu, kue bakal tak racut balio marang wujud sakawit.
Thank you.